Bawon, bawon, bawon. Ayo, iki. Baruan. Baruan, Bok. Iya, iya, oke. Nang sing gedhe wae cilik. Ya kali. Nah. Ting ora ting ting. Iya, ya ting. Oh, terakhiran. Ting, oke. Mantap. Oh iya, Bro, ge. Brek, brek. Nyana perlu. Perlu apa? Bosit. Burung kelek. Burung. Kok gede ngoset. Enggak sore kowe sibuk ora? Ya ora sibuk, Bro. Materi nyong gelem ora? Mung ndi? Mung ngene cewek. Mung ngene cewek. Iya. Mung siapa? Kaki pelek. Kaki pelek. Heeh. Mm-hmm. Oh, anak sing ayu kae. Iya lho, kae. Materi kok ya mangana ya? Karep ngapa kowe? Iya. Nembung lah. Nembung apa? Kowe pengangguran iku kowe kerja ora? Arep dimani apa? Nek kebasan ngono kae. Ora ngaruh wis kerja apa urung, Nis. Nggih. Nggih. Sing ora apa bro siki bro. Nyuwun ora pacaran bro. Modelek pre modelek. Nggih bro. Prinsip wong wadon siki kon pacaran ki ora gelem asal langsung dilamar bae mesti gelem. Kenapa bro? Lembune mung bener kok kau bus kowe. Ya genah bro. Wong cewek sing tak follow kae statusnya ora pada gelem pacaran. Asal gelem dibojo bae mesti gelem wong wadone. Ya karuan bro, kabeh-kabeh yang dibojo ya gelem. Tapi kan udah nang kowe, bunang sapa? Kowe kanca kudu, dan ini kayak nungenyak temen sih. Kanca ya kanca, tapi mendeng cangkang bro. Justru kowe, mau patah hati, yang melas. Patah hati kepriwe lah. Ya kowe, mau ditolak, mau patah hati, udah patah tulang. Homsul patah hati, malu. Cewek kora si jedok bro, akeh bro, tenang baik, jadi gawe angel lah. Syuk. Gembeleng banget kowe. Gue gak ora gembelengan. Ya pancen bro. Meskipun nyong ora gagas, penting nyong gagal lebih kan kowe. Oke bro, gak ya gagang ngulin nyong. Tapi yang mateng cangkang, gak boleh cewek. Ya kowe dukung apa kepriwe sih? Aja malah ngenyak kayak gue. Ya aku yang dukung sebagai endi. Kesapa ke? Oh iya ya, kesapa ke ya? Anak apa bro? Ya orang apa? Gue gemblung apa kowe? Ya orang mikir kowe ya. Aduh. Santai baik kang santai, ora usah ngegas kayak kue lah. Ujar-ujare dadi seles apa? Hah? Seles? Seles begitu rasanya Gun and Roses? Oh iya, seles. Oh iya kang Rika seles ya? Ya Ben, sepenting kerja. Cok, daripada kowe lantang luntung tok kayak gue. Ya mending nyong lantang luntung daripada kowe loroan tok kayak kacamata. Ya. Iki bro. Kacamata kan blondo, kan kotak. Dadi apa? Saklar. Saklar. Lah saklar. Cingire, kowe mbok kaya untumu loro gandeng. Us, kanu kandel ya kayak dodo. Ampunlah. Karep mukar ngomong apa nyora peduli sing penting sore iki nyuat mune cewek ya bro. Iya, oh semua itu kepada. Yo. Hah? Yo, mune cewek. Siapa sing gelem karo kowe? Iya, ngaplok. Lek. Kepo kowe. Pangan. Lek. Usah, yo, tinggal beri bae. Oke bro, kok pas nang ngomong waduh nih, ya. Mainnya ngomong ke pribadi ke bro. Ya, solusinya bro. Ya sing romantis-romantis lah kata-katanya. Iya contohnya sih, contoh. Ya apalah, ya kamu kok nganang ya, pokoknya sih gak punya cewek. Mudahnya ngejeruk patir kowe, ngejeruk solusi kayak gitu bro. Aduh, aku yakin, aduh. Oh dibikin akat mau. Ya biasanya kok mikirin aja pas nang jeruk pengen, kok ya, ketemu lah, oke? Okay? Ya pokoknya, aku ketemu lah. Oke, okay, ya. Gue kayak gue apa jerek, singgir papel sadanan be kayak wong meme pari padu ke petra be ora elek iya oh gue kan kasih diterima, aku sing lamar ramane iya bisa kayak sama tuh bro bisa, ya dicopot, tapi jalur seru boxing di rumah gue gimana pak? Bisa, jadi
Orang nawung apa bro? Ngomong. Kula nuwun. Kula nuwun. Nggih, sinten? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Nggih melebet. Anu saking pundi Mas? Arep ngapa? Saking griya arep dolan, Pak. Afnine ono apa enten? Oh, kancane Afni. Ya, Nak. Jerem iki ana, dene ora diundang, Nak. Oh, kudu ndangaken. Ngomong ya. Af! Af! Halo, Pak. Oke, kene jagong. Iya, Pak. Ana apa? Gue digo di kancane. Kancaku. Nyora kenal kok, Pak. Kenapa kau ora kenal? Ora yakin, Pak. Jil gue takoni, batir apaku kae, takoni. Kowe lu batir apane kowe? Anu ki, Pak, sing batire, Pak. Iya, Pak, aku sing batire. Oh, kowe sing batire? Batir apa kowe anu? Batir sekolah batir ngapa? Udu, Pak. Aku anu ora sekolah, Pak. Terus batir apa? Batir masa depan, Pak. Hah? Masa depan? Maksudnya apa sih masa depan? Bu, Pak lah, ora ngerti, ora genah gue. Anu ku priwe digenah sing bener kayak gitu, Pak. Aku iki arep ngelamar anak Erika, Pak. Oh, ngelamar. Iya, Pak. Ku priwe. Cit. Kowe wali-wali yang ngelamar wis duwe apa, Jal? Duwe apa ya? Oh, iya, Pak. Lu debatir si jedok ya. Kowe sih gua ngapa? Ujarku duwe apa? Duwe rumah apa duwe apa sih gua mang anakku kaya kowe diawe mang anakku. Oh iya, Pak. Anu nang apa sih, Pak? Napa-napa? Lah kowe ngepani anakku gerb anggo apa, Jal? Lah, nek masalah mangan gampang, Pak. Saanane bebisa. Hus. Saanane batukmu. Kowe kerjane apa, Jal? Aku nganggur, Pak. Urung kerja. I love you. Nganggur kok wani-wani nang lamar anakku. Wis kan aku udah disit lah. Ngodek. Tapi nek wis ngodek, udin mbok aku nglamar anak Erika. Kowe urusan yang kok sing penting kok anakku gelem apa ora, sing penting kowe ngode disit. Nggih, Pak. Bro, sing temping pentike kontos wedul. Oke, mantap. Muruk tumpuk. Ya wis, Pak. Gula mangsul ren nggih. Nggih. Assalamualaikum. Salam. Jurku gasik temen di Bali. Ora kon madang apa, Bro? Hei. Semaur. Hei. Hei. Tuh, ya temen sih komsul iki ya. Sawane iki jeng rolos malah ngomongnya belum daftar kerja malah. Terlalu CD wong e, Gek. Arep ditinggalan nu kanca. Dinteni marai setan iki panas-panas. Oh, kakek, ketek-ketek, ketek-ketek. Cium banget. Banter-banter ya, Bro. Udah mlaku. Iki wong lanang letoy banget. Santai bae, Bro. Lah ora usah muncul-muncul kaya kuwe. Piwe-piwe. Dinteni cium banget. Suwe kepriwe? Ya wong kowe sing tekane kegasiken. Jeremu janjine jam 12:30, malah iki jam 12 sampe teka, celah diri banget kepriwe sih kowe. Eh, santai bae, Bro. Wong sing arep ngelamar kerja benyong, kowe sing reang. Oh, ora sindel batire apa kowe? Oh, ya sida, Bro, sida lah. Yo siki mangkat yo. Yo, yo, sir, mangkat. Yo, cekat dili kowe lagi, Bang.
Kenapa? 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 Bro. Kenapa? Gue. Wah, guna apa kok? Kenapa? Gue. Oke. Nek wong tata-tata daftar kerja kan ireng putih, lha kok dene mau biru putih. Oh. Ge bro, tak tidokna ya. Nek ireng putih iki kaya tai cecek. Lha gue biru putih mung bisa apa? Ya mending bro biru putih daripada ireng putih. Ge nek biru putih iki kaya tembok pos polisi. Oh iya bro. Pantesan rai tembok. Rai tembok. Ya udah bro lah. Ge nyong termasuk wis kreatif bro. Jadi kayak gini enak pas ngelamar kerja kan kebanyakan wong yatik ireng putih wis biasa nyong beda nih bro biru putih men sing interview game mikir iki wong kreatif temen ya iku bro. Oh jadi gue ya ya wis yo mangkat aja kesuwen ya yo oke yo sur yo. Segar mata saya ini. Kudanya pada nangis, Sor. Pak. Eh, cecungnya kira pandai bumi. Orang tahu-tahu ini, kok. Gak mau nipak barang. Cicuk, lama kerja, Pak. Weh, bro. Harap ngelamar kerja, Pak. Bisa ada duit, apa? Oke, bro. Nyong kerja udah masalah gue duit, bro. Tapi nyong kerja gue cinta. Lah, cinta apa baik? Silit ngarit. Katokan bagai gue selat tinggi, kak. Perusahaan ngedi baik sih belum nerima kayak gue, katokan berat tayeng. Oh, orang ngerti, kon. Kapanane nyong jadi direktol? Bro, dia direktol, bu direktur. Ya iya, nyong kan lanang, jadi direktol. Walah, ngomong bagi sembrabut ya rambut, teh. Oke, bro. Apa? Pengerti orang kayak pengalaman tadi apa? Jadi apa sih? Jadi satpam. Iya, mbak, bro. Apa kok jadi satpam, bro? Udah, bro. Kayak anu sok tahu bro. Oh lo ujar ku lo pernah gue nggak wae ngon-ngon. Hahaha lah bro lah gue ngapain lah buang-buang waktu nang kayaknya ya yuk. Hahaha ya bro oke okay. Sorry rambutan gue nyolongan ya lah bubuk temen kayak gue rambutan nyolong be sorry temen orang ya temenan anu tuku terus gajian ya mau lah mas keprisi kayak bong. Mbuh, ngomong-ngomong kok ditampahan nih. Apa mas? Oh iya kang, aku kerungu-kerungu kenanan lo wong, apa iya sih? Iya, bener. Harap ngelamar pak? Iya, harap ngelamar aku. Lo gue, sing siji, ngelamar ora? Ora kang, aku mau rumah diri tok ya. Ora, metu gue, jenang kene. Ush, gue metu sih dulu. Jagong gue. Di lamaran ya kang
Kau harap ngelamar kerja nang kene? Iya Kang, bisa Mbok. Ya wis, langsung tek interview bae. Oke lah, siap. Eh, kau duwe pengalaman apa? Pengalaman apa? Kepriwe? Sedurung kerja nang kene, kau kerja nang di? Oh, nyurung tahu kerja Kang. Sorry bro, ora bisa. Kita mencari karyawan, gue sing wis pengalaman. Ora bisa. Bisa kenang apa? Ngomong mau bos eh, mesti ulih nyong kerja nang kene. Lah nang nyong ora ulih, apa mending nang bos eh? Lah, Rika jangan aja lah. Di bos Rika, jal kono ngene. Nyutak nembung dewek. Walah, ngeyel e kowe. Rika sing ngajak ngeyel, wis endi ngene bos kon ngene. Bos e, ge sibuk jam ya wene. Kok gelem apa ngobrol lewat telepon? Wis ora apa-apa. Teleponan bae ini. Bosen. Kerja keras bagaikan kuda. Kerja keras di malam hari. La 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 la. Bisa ke teleponan lah. Oke, sabar bro. Halo bos. Ya, kuriwe. Gimana sih gak ngomong bos? Ya, kuriwe. Ya, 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 ya. Oke. Halo bos. Ya, halo. Siapa ke? Kenapa ya? Oh ya bos, ki aku jeneng Homsul. Arep ngelamar kerja nang tokone jenengan bos. Tapi jare karyawane Rika, aku ora ulil mlebu nek kurang pengalaman. Ya pancen kowe, kowe kudu duwe pengalaman dhisik. Apa kaya kowe, Bos? Ya iya kaya kowe, kowe kudu duwe pengalaman dhisik. Lah, dene kaya kowe. Ngomong nyor kerja lho. Ya kowe duwe pengalaman ora? Ya mulane nyo diterima kerja nang kene, engko kan nyo dadi duwe pengalaman. Oh, ya ora bisa. Bos, wagu temen sih. Kerja dhisik ngapa? Kok kan nyudah pengalaman? Orang bisa? Duh, wagu Rika bos lah. Ge bos, rungok na. Nek nyong wis kerja, kan kok nyong dadi dua pengalaman? Orang bisa? Pokoknya orang bisa. Mulanya nyong diterima, kok kan dadi pengalaman? Orang bisa? Isop temen sih bos. Gelut bayu bos lah. Ge bro. Ya wis Kang, nyong tak pamit sih ya. Ya oke. Okay. Monggo. Yen di bosmu jare wani cek pantang gelut. Ya. Ye, yeah. Wani. Sampe bae, Bro. Deni bae. Ngutuli teka. Ya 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 ya. Selaka ora sabar iki nyong wis. Wis sabar bae. Kae, deleng bosku teka. Ndi ge sing nantang gelut? Kowe apa sing nantang gelut? Cilik-cilik nantang gelut kowe. Utu-utu kiki e. Nyong Mas, nang apa? Yo, nang ndi? Oh, kowe ya Mas. Bos, kiye wong aku nyora wani ya. Kowe apa sih nantang nyong gelut? Ngomong wae gumbarang. Pak, pak pek pak pek. Yo nang ndi? Ora pak. Aku mau anu lagi latihan acting kok. Ora bos, anu temenan yakin wingi Rika diomong wagu elek barang. Anu mibae bos. Iya bos, ge ki wingi nantang Rika terus ketingi jane. Heh, kok jek kowe lah. Oh, kaya kowe. Ora kaya kowe. Ge bro, tak tidokna. Si. Oh. Ora gelem pacar-pacaran. Sing Loh, kenapa bro iku e? Ya ora mau apa gobel. Loh, kanca ya kanca, tapi mendeng cangkang. Aku lah. Aduh. Yep, ben, sing penting kerja daripada kowe loroan.
apa mau ya? Rosel, kelana lundung. Kelana lundung. Loh. Hah? Selas. Selas buka ya, gitu saya Gun and Roses. Roses. Oh ya Roses ya. Wuh. Pandangan asit. Telu. Sel. Hah? Gue Jero. Pandangan asit. Telu. Hah? Selas. Selas buka ya, gitu saya. Gitu saya apa Miki? Loh. Hah? Selas. Sama Selas ya? Iya, Selas. Ya. Hah? Selas. Selas buka gitu saya Gun and Roses. Roses. Oh ya Roses ya. Proses ya, Roset. Loh. Hah? Asing seru ya. Mata geret nyobe madengan ah. Ya. Loh. Sing seru ah malah. Hah? Aduh. Tak mata geret. Hah? Telu. Hah? Celes. Celes ya. Yes. Udah kan. Ya. Yo. Hah? Celes. Bener lagi, kuat goblok ah. Iya. Loh. Hah? Seles. Astagfirullah. Angel bang ya. Yuk bersama nih kayak yuk. Hah? Loh. Hah? Seles. Seles begitu rasanya Gun and Roses. Wis bener kok goyok. Astu ya. Si seru, telu. Hah? Loh. Hah? Agak seru ya. Sumpah gini kasaran, Cuk. Iya, yo. Loh. Hah? Seles. Seles begitu rasanya Gun and Roses. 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 Hah? Seles. Seles begitu rasanya. Pendirikannya emang dia mengenai terus ya gue lu ya. Gimana? Loh. Hah? Seles. Seles begitu rasanya Gun and Roses. Roses. Yo. Loh. Hah? Untung gak sih. Ajar banget. Halo. Hah? Seles. Seles buk gitar saya. Astagfirullah. Hah? Seles. Seles buk. Hah? Seles. Seles buk gitar saya Gun and Roses. Ah, itu aku lo. Hehe, bro. Gue yusit gue balik kacamata. Ah, oh iya iya. Cia. Wah, gue kan guyu. Bro, gue pengen guyu. Guyu ya. Yo, just flashing. Yo, lo. Gue kayak untuk mulorok gue gadeng. Gue kayak untuk membok. Oh, iya. Gue tak baru ngomongin gue juga. Loh. Gue kayak untuk cingire lah. Iya. Kayak untuk membok, Cero. Loh. Cingire, kayak untuk membok, loro. Gus, gue nukang dulu kayak dadu. Salah. Oh. Salah. Gadeng orang anak gue. Cingire lah. Gue kayak untuk kompor. Loh. Cingire, kayak untuk membok gue loro gadeng. Jadi gue jusin. Iya. Loh. Mune cewek. Siapa sih gila? Apa gila? Tapi gue. Apa sih? Jadi. Lalu media. Nih, bawa. Hei. Hei. Balik Ultraman. Loh. Hei. Petek sama gini. Loh. Gue juga dikancan ya. Seru ya, Ciro. Loh. Kok ikut ya? Pak mendengar nah please. Ciro loh. Apa nih? Orang ya kan pakai iya. Cet. Kowe wani. Ora mau ora kublukan siki kublukan. Mau kublukan. Tau-tauan. Wes pertama kublukan berarti balik di dek. Apa Miki? Oh, ngelamar ya Ciro loh. Oh, ngelamar. Kowe, wani-wani ngelamar itu apa? Gue kok ngelamar di sini, gue sih mau. Oh, loh. Oh, ngelamar. Oh, ngelamar. Bos, gue kesamar. Loh. Gue sih dua apa? Gue sih gue ngapa? Oh. Gue. Napa, napa? Napa? Nenggu ya, cenggu ya. Napa, napa? Nekoy, asu. Loh. Napa-napa? Lah kok apa nih anak gue? Gerbang gue apa? Napa-napa? I love you. Nganggur kok. Loh. I love you. Nganggur kok pada ini ngelamar. Terus kan gue ngode digit penggawa digit lah. Benar ya. Loh. I love you. Nganggur kok. Berhenti lah.
I love you. Nganggur kok. Ya mau mukul. Oh iya. Iya. Loh, apa Miki ya? Iya, Mbok. Loh. Oh. Oke, oke, Bang. Bro. Kok kalau mau dapat lesin ya? Kok mau dapat lesin? Karena siap-siap gue an. Loh. Loh. Gue yang mana? Gih, Pak. Bro. Sintem. Gue yuk, ngandel. Sintem ping, ketiga, bro. Pontos. Pontos ya? Pontos. Yuk, yuk, yuk. Manis. Nyumbu yuk, man. Ciro. Nyumbu yuk, man. Nyumbu yuk, man. Ganti sih. Oke. Gil, Pak. Sintem ping, pentike. Pontos, betul. Ya, karena guyu gue pelan barang. Ya, ya. Yuk, penting. Penting. Bayi tembok. Ya, gue pam aja. Loh, bos? Gimana bos? Ini orang wani lah. Kok apa sih kata nyogdut? Gimana yang kena, kok ngomong ada yang ngenek gue lah. Nyogdut yang kena, kok mau lah. Mau udah benang kena. Mau tekan jam telu, bukan jam rolas, tekan jam telu. Acting ya.